Nyuwun kawigatosanipun para putra, swanten bel sampun kapireng. Putra-putra kepareng ngaso medal saking kelas. Aku wingi saka pasar malam lho karo bayiku. Melok tuku apa wae iki? Alah, paling kerupung tok. Sembrono ora bae, aku ditukoki kabianer lho nang bayiku. Melok kabianer iki. Jelas. Alah, sombong iki. Ya ben to. Itu sudah muncul belum ya? Kalau tugas ini. Nanti aku turu kok. Woi, udah mati ya? Ya wes, saiki golek ibu Mega wae po. Ayo. Kayak ngepasin tenan Bu Mega iki, ayo takon. Ayo. Duh. Bu. Ye, pripon, Dok le. Bu, tugasnya ini pripun lo? Envi mbak ya sing apik nek ngandung kuliti kan wis diajari unggah-ungguh. Lah iya Alvin iki. Ya, sorry nah. Lo kali rencana badhe tanglet tugas dinten Kamis menika pripun nggih Bu? Ah, jan wingi rak ya wis dikandani to, kok diurang gatekke. Sesuk ki gawe kaligrafi aksara Jawa dikerjake per kelompok. Sesuk meneh nek seumpama enek pembelajaran digatekke rada guyon dhewe. Lah kaya ngene kan do bingung dhewe to. Terus suwun nggih Bu. Nggih, sami-sami. Ya iki mau udah karo tugas Ibu Mega urung. Wis. Ya arep kelompokan yang di. Kepiye nek ning guna-guna kerja kelompoke? Ya sing penting dicepaki panganane ya. Sip, engko sering ning omahku ya. Ayo.